Bismillahirrahmanirrahim. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyu hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe sekelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasiyu apa pira-pira kursi, kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas iku kalqa marika dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafza'u padha kaget sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifatun minan nas la yafza'una ora padha kaget sapa ta'ifah. Wa yakhafu lan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifah tiang-tiang saya iku la yakhafun ora padha kuwatir. Wa hum ta'ifatun sing ngeten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun sing boten nate wedi boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah, man iku sinten haula ite mengkono-mengkono kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi hum utawi haula iku almutahabuna iku wong sing saling seneng kabeh, saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Wa rawahu lan riwayat hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar, mimbar-mimbar podium niku minurin saking nur. Alaiha kang iku ing atase manabir kaumun te kaum libasung kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini, maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jeng ben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi nyifati panjenengan ing wong akeh lana kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum ta kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillahi ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah, wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, nggih saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Dados niki kula namung maos nggih niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan beto mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten ajaran nggih terus. Nggih ora kok terus sampe mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jen kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan niki fillah jeng ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu nggih niku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah. Pun jenengan ngandel kula, kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal. Sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangan Islam. Misale timbang dhuwit tak kena Gus Bak wis sugih tak kena bojoku wae sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Dhuwit tak kena Gus Bak eman, tak kena bojo eman, tak kena anak eman, tak kena mbah eman. Itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kula aturaken, kula akhir-akhir ini sering napa nggih, sering ngipi, sering pancen susah. Kula nganti sakniki susah kula teng donya iku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kula niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng kaji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini nggih. Misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang nganterkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa, tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi. Ya, itu kan lucu. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan. Yang dikorupsi di Indonesia saja nopo triliun. Dan artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakno nopo ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo, penjualan tasbih mbek kondom kathah pundi? Yang bisa nandingi itu hanya nopo? Haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame nopo Ka'bah. Sama, padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu udah hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Nggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja tidak bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris, dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji. Karena surplusnya para apa pebisnis pesawat itu ya pas musim apa haji. Itu kan banyak tuh yang pesawat dari Perancis, Inggris, terus dikelapi Garuda, di piloti Perancis berangkat. Tapi tetap supirnya saking budi Perancis. Lha iku sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyamal lil mukminin, tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyaman linnas, soko gurune menuso. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktor hidup itu karena musim haji dan apa umrah. Nah, itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula, kula seneng jenengan, kabeh napa fillah. Fillah iku pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah, masalah niki mawon. Nomor kalih itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing doif, sampai setengah maudhu, sampai hadis nggak jelas mbah maudhu mbah napa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real, nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadzili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmu Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Wa huwa te Allah wa alladzi zat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusa-manusa ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusa iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusa iku iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nak jantungnya, oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ya namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe menusa sangka pasir, ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan. Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwallazi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru, jantung, terus percayane kenemenen. Ndas wis wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangi neh, carane piye? Lah iku wis, lha iku musibah. Napa iku, napa musibah. Lah, saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sing faktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru, jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu nggih وهو الذي يحيي ويميت. Paham tinggal maksudnya? Lah, itu pentingnya kenal ulama. Lah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah, tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kowe nakoki Pangeran. Ndak iso tenan, Gusti, jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah, itu termasuk المتحابين في الله, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mulane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah وما قدروا الله حق napa? قدره. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak nopo? Zina. Terus jare Pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara Pangeran yo gampang. إن مثل عيسى عند الله كمثل nopo آدم. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewa yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaane napa? Allah. Jadi mulane kula niku kon delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah, kata وهو الذي يحيي ويميت. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. ويميت ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat ra butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa? وهو الذي يحيي ويميت.